penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae yen klenger wis losor dhewe iki apa iki banyu gula ngaku sih ora Dek percaya to teka atimu wis tak cukup kelelakonku apa jene bener kandamu mergo mandem rusak awakku aku wis mari Dek koncoku leren nonduga dongakno kuat mendem kuwe ora kumat gue mendem ini ayo silahkan aku wis kandha cium marani cilaka aku wis matur men seneng ngomongan lantur wis tak kandhani yen foto marake lali banjur nunjuk bir sampeyan ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae yen klenger wis losor dhewe bener kandamu
wegah dongakno kuat mendem kuwe ora kumat Ayo ayo mas. Sumber musik digital loh deh. Maksudnya mas. yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki ne dadi rondo kabeh iku ora perlu diketuni janjiku biyen aku saguh ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawane tak enteni rondone Angdem tresno kebojoan
saku ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampeyan sabar ngenteni dunya tengane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane anggem tresno bebojoan selawase andung tresno bebojoan selawase
Yen
lampu sedan. Pesta gemerlap hiburan, itu yang ku rencanakan. Doakan dapat kerjaan. Mari kita bersama-sama memanjatkan doa padanya. Mohon ridho Tuhan yang Esa, semoga kekal selamanya. Jangan pernah kita berpisah sedetik pun, hatiku gundah bila aku kau tinggal pergi. Lebih baik ku pilih mati. Mari kita saling memadu, rasa cinta dan kasih sayang. Jiwa satu, hati pun satu, dalam detik selalu terbayang. Sama
kepisah terus manten-mantenan. Kembar musik digital Mas Aldi. Nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kotan Niki mas paline paku
kurang